Ya, Nduk, sampean bocah enom wajib bekti karo sing sepuh. Nggih. Sungkem sik karo ya. Iki wong maju kok ngopo norma itu harus tetap dibawa. Tata krama ya, Rek. Tata krama kan delok pinter jara langit kan delok spirituale ning norma tidak dibawa akhirnya uripe bangsa kedungsang-dungsang. Iki ngene iki. Ya, matur ta Nduk, Om, karo Pak Dikali. Iki. Nggih, wilujeng dalu, Kek. Ora enak ya. Kek tegese apa? Kakek. Lah iya. Lah dicethake kakek kok ngertine kakekane piye? Mboten. Aja kek to. Lah kong. Kong. Kong ki rada elite sithik. Nggih. Kong. Berarti jenengan senenge di anu kong. Kong. Nggih. Ah. Nggih, Kong. Kowe jenengmu sapa mau? Kula Umi, Kong. Lah iki bocah sing membingungkan iki. Kok iso? Wis di bojo ro? Dereng, Duwe Kong. anak ro? Dereng. Lah kok Umi? Lah niku Umi iki ibu iki. Umi. Lah niku lek maringi tiang sepah kula lho, Kong. Lho sepah ki apa? Tiang sepuh. Sepah ki ampas e. Tiang Sepuh iki wis basa aja dibasakne neh. Nggih, tiang sepuh kula, Kong. Oh, Maklum kula kan sanes mahasiswa apa? Mahasiswa bahasa Jawa. Mahasiswa Bahasa Jawa. dadi Sastra. ora pinter basa Jawa. Nggih saged sekedhik-sekedhik. Apa ya jaminan apa piye mahasiswa sastra Jawa terus pinter basa Jawa? Oh, mboten Tur apa jaminan, ya mesti yen ora kuliah ora pinter basa ya ora mesti. Oh ngoten. Kowe kepengin pinter basa? Pengen. Melu aku sesasi. Dadi. Genah dadak. Dadi pinter. Dadi meteng. Yo dadi pinter kok takoni bareng. Aku mbelani karo anakku Umi. Kenapa jenenge kok Umi? Umi adalah ibu. Semoga besok itu adalah doa. Semoga besok menjadi ibu yang baik dan bijaksana. Ngono lho. Amin. Nek ya saiki wis kaprah akeh bocah nom-nom sing jenenge Umi. Ora beda mau tak bahas neng mburi. Haji kuwi tegese tamu. Betul. Tamu dikala kita sowan di tlatah tanah suci. Tanah suci, Mula nggih. ning kono haji. Kuwi tamu. Heeh. Nah, saiki neng kene ya wis dudu tamu meneh. Iya. Mula ya diundang haji sok-sok salah. Ning bagi saya, upama diundang haji kuwi ora apa-apa. Kanggo warning peringatan. Oh iya. Supaya langkahku tidak akan keliru karena saya pernah sowan ke sana. Dadi rambu-rambu nggih. Rambu-rambu. Nah, perune kuwi bukan karena titel. Selain itu Mas Gareng, nun sewu, haji itu adalah rukun Islam yang kelima. Betul. Yang pancen adil, sing disebut ora mung hajine. Wong sing kulino salat kudune ya salat gareng, salat cahya, ngono kuwi. Ah, iya Adil to ngono kuwi. bener mereka termasuk ning tenan wis duwe pacar apa urung? Dereng. Umurmu ki piro? Kalih dosa. Ora eman-eman to. Lah kula disakiti terus kok. Sopo? Iki sakmene iki sapa? Sing nyakiti kowe sapa? Sapa iki? Sulama. Sing tau nyakiti kowe sapa? Kok nganti ana bocah sapa? Sulama. Sing biasane gaene ngantuk. Sapa dicethake? Cetrake sapa? Sing lemu. Di, Freddy, kowe gane nyakiti iki ya, Di? Jenenge dudu Freddy kuwi. Sapa? Mas Imam. Imam Sufredi. Ya wis ngene, wis ya wong kuwi lakon wajibe dilakoni. Nggih. Kowe yakin bahwa nanti saatnya kamu pasti akan ketemu jodohnya. Nggih, Kong. Wis golek pacar ki kriteriane aja muluk-muluk. Sing penting kowe golek pacar ki lanang urip. Wis. Berarti kewan ya masuk rono berarti. Lho iku yo lho iki. Lah kok jare mung lanang urip. Kewan kae nek sing lanang urip ya ana. Loh, ora apa-apa kewan. Nadyan kewan ning kelakuane manusia. Tinimbangane Lebih baik manusia ning kelakuane kewan. Top. Berarti kethek oleh. Lho yen kowe kolu, monggo. Aku wis ora nasihati kowe.
Reng, Apa? gandhengi bocah desa saka Pulung Ponorogo men nembang Putri Gunung. Oke. Tak bawane. Nggih. Lebet para piyai putri ngang lenggah wonten laladan ngebung menika lak tebih saking kota nggih to. Nggih, nggih. Mugi-mugi menjadi putri yang hebat, solehah dan juga selalu bermanfaat untuk siapa saja. Amin, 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 amin. Bawani ya Om ya. Nggih. Coba kaya apa? Umi Hafifah. Uripku mapening gunung mila kulit kora paitanku mong kasetyan nanging kangmas Pacare jenenge Bejo. Bejo apa Tejo? Mboten. Lah kok Jo mo? Jo ki Bejo. Ojo. Oh, ojo to. Nanging Kang Mas ojo kuwatir. Lho kok ngojo tok kok. Jo. Jo. Jo kuwatir ki Niku kan ojo. ngepas nek nggih. Ojo kuwatir. Nggih. Ya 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 ya. Kuwatir. Oh Aryo, yo. Nggih. Mboten. Ra bakal di ra Ora bakal bakal karepmu. Wis to tembang kok diprotesi lho ora. Ora bakal. ra bakal ndika kuciwa gandeng tresno kelawan Suarane empuk iyup dasar sing genjer. Waduh, sing genjer iki delok komlintine karo kacamata las. Wong pengaman kok kacamata las. Nggo nutupi ngantuke. Ora bakal kanca-kanca meleki taunan kok ya. Ah, apa? Setahun turu terus lho. Monggo dipun aturaken Putri Gunung Umi Afifah bersama Mandang Kara. Ya Nduk, buka celuk. Nadyan aku bocah ora susah kadek
ora guam blas bocah iki. Nggih, pancen ya petingane nggih alusan ngono kuwi Mas Gareng nggih. Umi Hafifah. Nggih. Lah menika Mas Gareng, dawuh. Kula seminggu kepungkur menika nyatet Pangkur Putri Ndaha. Mangke ngampil nggen balik kambang kanca-kanca pengrawit. Kali Mbak-mbak Waranggana dipun cawisaken Pangkur Putri Ndaha. Niki yen diwaca mudhun niku tulisane Dimas Niken Salindri. Oh, cocok. Kangge ngormati anak wedok. Sandiasma to niki. Nggih, Sandiasma. Nggih. Ya digarap pelok coba kaya apa? Putri Ndaha, monggo langsung kemawon saking Kendang. Ya, men jumeneng Niken Salindri. Yuk. Yang ramboko masih nangkling sayani rokaeksi Dimas Musti kate jatuh kenyaman sakit dua kali. Nduk sugeng dalu Niken Salindri. Sugeng dalu, Pak. Alhamdulillah. Iki kok nganti gara-gara jenengan. Nggih. Iso tanek, iso wareg ibarate wong mangan, anggene para penggemar jenengan menikmati lantunan indahnya tembang dari Niken Salindri. Nggih, alhamdulillah. Aku arep ngucapke selamat bubar umroh, selamat ya, Nduk. Nggih, Pakde, matur sembah nuwun. Iki diarani canom ora nglupake ibadah. Nadyan laris-larise waktu iki ning menyempatkan diri untuk melaksanakan ibadah umroh. Nggih, alhamdulillah. Mumpung diparingi rezeki, kita itu harus memenuhi undangan dari Allah. Betul. Ya wis entuk watuk barang to kowe. Wis. Wis kok banter men. Ndak aku bangga Watuk kok bangga? Iya. Kan watukku ora mergo ora mergo nyapa-nyapa. Napa? Watukku kan saking Gusti Allah langsung diparingi kok kono. Dianggep kowe gurah. Oh ngono. Heeh, waton ora watuk unta ya. Watuk unta ya apa? Watuk unta kan guguk lho. Aku ki kelingan lek sampean ngomongne unta iki. Ha piye? Aku ki nggawa oleh-oleh lho asine, Pak. Apa, Nduk? Kagem mano Pak De Gareng iki. Istimewa no. Istimewa. Oleh-olehmu apa? Telek unta. Yen gelem telek unta. Ya ditumong loro ya. Moh pengen dhewe aku mau njaluk aku. Soale Pak De, sampean kan haji kae kan urung nggawa telek unta. Urung. Ning gone apa meneh ning Indonesia ki unta ki kaya empane ki langka ngono. Kok sik kowe iki ayune kaya ngene iki sik ngopeni telek to.
Apa kurang kan gawean? diformalin ora mambu. Oh, diformalin ora mambu jabone jerone ya mambu. Wong sing kena jaba tok, wong bocah kurang gawean. Jerone mambu, Reng. Mambu. Berarti kowe tau ngambu. Tahu berarti. Ya pas bareng kowe kae lho. Betul tenan asli ya. Ya rasa hormat kanggo awakmu isih menyempatkan untuk kesana. Ning sing penting ya ini apa wae gaweane dikumpulke kanggo niat sing becik kaya awakmu. Nggih. Ngono wingi bar ning kono nyawang unta, nyawang wong Arab-Arab, apa meneh ning kono ki tumplek-blek. Jadi di sana itu banyak-banyak sekali pelajaran. Di sana itu meskipun enek wong sing sugih kaya apa, terus enek wong sing terhormat kaya apa ning desane, ning gone lingkungane dan sekitarnya, tetapi di situ itu tetap sama. Betul. Iya. Sama di mata Allah. Wis ora ana derajat, ora ana pangkat, ora ana wong sugih, ora ana wong miskin, kumpul siji nyawiji dadi siji. Nggih. Nduk sampean wingi lek pas umroh ki kostume piye, Nduk? Kostume jenengan? Kula. Nggih. Damel napa jenenge jubah-jubah ngoten niku. Sing putih kae, Nggih, tanpa ngoten. jahitan kae. Nggih. Kok beda karo Pak Gareng pas haji? Ngoten Pak napa? Gareng biyen pas haji yo macak ngene iki dhek ngubengi Mekah yo ngene iki. Masa? Heeh. Hek sampean dikira wong gendeng no wingi. Lho ora dikira pancen gendeng kok. Kurang ajar. Aku lak manut gurune kuwi to. Wong ning tanah suci kok dadak ning kono weruh unta. Reh unta. Lah pancen kono ciri khase iwane unta. Iya. Ning kene gajah. Oh iya ya. Kok ket dek mau apa enggak ngono apa ndak kesel ya, Pak? Yo ora kesel mergo wedi. Yoga semene iki wis do pesen pipa gading lho. Ayo sapa sing kepengin sempal cangkeme? Ayo. Aku ra. Tapi alhamdulillah aku ning kono kan 10 hari, ya ta. Wis iso basa Arab lho. Elak iki. Contohnya apa? Haram. Kamu bakhil ya, kamu bakhil ngono. Terus enek-enek to iya, najis ngono. Ora ana najis. Yo haram kuwi. Haram kuwi tegese tidak boleh. La. Apa kuwi la? Tidak. La. Kuwi yo mung kira-kira aku yo ora mesti. Kabeh wong iki ning kono diceluk haji ngono. Ayo, haji ki tamu. Oh iya tamu. Tamu dadi menghormati sebagai tamu di sana, ngono lho. Mula malah nun sewu yen jaman bapak riyen lho, bapak cerita. Le, jebul penunjuk jalan utawa sing tekan ngeter-ngeterke wong haji kuwi neng mburi tulisane neng apa geger kan tulisane dalah. Dalah tegese petunjuk. Dadi dalah neng kono memberi petunjuk. Ora doh karo dalang, ya memberi petunjuk amar makruf nahin mungkar. Ning kene disebut dalang. Iya. No. Lek kowe ning kono 10 dina kira-kira nembangno lali apa ora? Kowe ora nggo buah karma. Kowe ora nggo buah karmara. Karma. Kurma ki yen sakon wong ki pirang-pirang kilo ya karma. Gawa. Ning wis entek. Kurma muda duwe ra? Ora. Kesi kepengin kurma muda. Oh, men hamil lagi. Si ngomong sapa wis tak kunci gemboke tak guwak wisan kuwi kok. Ora iso hamil meneh wisan. Diundangke tukang kunci pira wene? Aja malah ora arek iki kon bang apa ki? Ya ngaturke panuwun dhisik genduk niken marang ingkang ngawontenaken acara Kenduri Agung para panitia dan masyarakat ing Ngebung. Nah menika. Oh, nggih niki acarane napa? Kenduri Agung lho. Kendurian Agung ki apa to? Kenduri Agung ya kumpul wis ngono wae. Oh. Cara gampange kumpul bersama. Oh, sing berarti sing nimbali dhewe sak kanca ki? Ya pihak museum dan pihak warga sini. Oh gitu, berarti urunan. Ya perkara kuwi ra ngerti aku. Oh ya didoakan semoga semuanya sehat selamat wilujeng. Amin. Pinaringan panjang yuswanipun, rezeki ingkang kathah barokah. Mugi-mugi benjing bulan ngajeng saged nanggap cahya kuntadi niken. Amin. Garenge katur ra Ken? Hayo ndonga dhewe to. Bener, ndonga dhewe. Kalih gareng. Amin. Ana donga. Sampean pas lara apa sehat? Dikenane sing, engko sampean pas lara. Kok sik to? Rencana kok lara iki lho. Apa ana jadwal kok lara iki lho?
Ora ya sehat terus didongake to. Oh ya muga-muga sampean sehat, panjang umur, wis sampe entek wong. Bingung sampean kok. Wong entek kabeh kari gareng to ya. Lah kowe aku arep tuku kopi ning ndi? Ya wis muga-muga umure cekak. Masuk angin yang cekak di. Oh iya ini ya. Kulinane dawa kok cekak. Enten pamundutan apa, Pak? Mboten wonten teng mriki gendut niken. Alhamdulillah. Kira-kira sing pas sampean menghibur warga masyarakat Ngebung arep ngaturake apa? Bawa napa mboten? Dibawani dhisik Sing mengko halus napa sing kasar? asar aluse wis mau. Wah nggih, Banyuwanginan mawon nggih. Oke, ya. Kula kuangan niki lho, napa jengleng sing jengleng niki lho. Sapa? Pak D. Pak D haram itu. Pak D haram. Oh, halal. Halal. Halal, monggo diobrol Pak D. Pak D Semarang halal. Obrol 50.000 Jokowi. Iki sing dititeni bangsa wong ngono tok. Nggih. Ya bawanana, Nduk, niken salindri tiba kaya apa. Genjleng Pak D gareng. Oke. Urung, Reng. Urung. Kaya ngene ora dagake to, cah. Cacek. Mampiat mayan Nguyuh kok kompak. Nabuh ijir. Lah kuwi lek diempet ya dadi penyakit ya karben to, Reng. Lek nyangking sandal ki ya padha. Ha iya. Eman suwarane gending belam miangan. Reng. Bebek lanang, bebek lanang. Pak, kaya wong setruk, Pak. Kaya wong setruk. Ah iya to, Aja to, Pak De. Iki ancang-ancang kok setruk. Lah ngene-ngene. Lho ya ngono kuwi wong tuwa-tuwa kuwi ancang-ancang ngono kuwi. ngono kuwi Nganggo ya. keder. Oh. Wah kekrek iki. Ngapa ta? Der dong. Oh, Der ya. Oh, Der. Yo, Der. Pluk, yuk. Ayo, yuk. Manut tok iki, kanca-kancane kompak kok manut karo dawuh saka Pak Gareng. Sing muni musrike. Kok musike. Gamelane ora cangkeme. Wah. Kaya gek aku mulang kowe kae piye. Muridku lho, Duk. Madang karai. Oh. Oh. Yo madang apa ora iki? Madang kara. Den ki musik. Oh, musik. Musik. Asik. Asoy. Wah, alah TLK. Apa kuwi? Telek. Wis. Mula kowe lek ngomandoe sing jelas sing cetha ngono. Sampe asine aku ngerti ya nyapa Caca gak gelem jegleng jreng gawe gamelan. Apa? Soale sampe ning jegleng langsung ning kene, ora medun rene. Kudune mencolot kene terus ning ngisor. Ya yen sikile sik yen ndase sik. Lha malah apik nah. Apik peci. Atraksi ya. Atraksi kok cidra. Dan namanya kita tuh sebagai seniman itu harus profesional, totalitas tanpa batas. Lah aku ora mung rumah total, aquaria. Malah ngombe. Total.
Iya kan? Ora jegleng, ora paten. Oh jegleng no, jegleng. Ngene iki lho dagelan lek wis tuwa mesti nesu-nesu. Marah-marah nyapet kok. Sini tak cium dulu. Haji. Pengen. Kene lagi ancang-ancang kono wis ngangu-ngangu. Kowe nyedar-nyedar ngopo? Aku kan cuma mau bilang. Bilang apa? Apa? Jangan sekarang dong. Kalau nanti kan aku udah berubah pikiran. Ya udah. Ya udah. Ya kan? Sing ora nabuh sesuk rasa budal. Lha pancen preyo nyanti. Ah iya, mergo prei iki rasa budal. Lah iya. Wah tenan. Pianyu. Mas aku sekak. Ngapa? Kon pindah gon. Oh, ngene. Lagi terus. Oh, ngeling-ngelingi kowe reng. Wah, iya. Kudune Pak Degaremo ora ning kene ya. Sampeyan ning kono ngeling-ngelingi bapak. Aja ning kono. Lah, malah lho ning kono sing ngendang ketutupan malah. Arep mulih. Kuwi selopku kuwi. Selopku sandalku kuwi. Dalang laris rope ambune kok ngene iki. Ora tau iso kowe mesti. Lho saka larise akhirnya mambu kuwi. Hubungane apa iso karo laris? Ambune tenan kok kan. Lho kok ngene iki. Kok makan ngambu. Oh. Iya. Iya kan? Pianyu. Wah, aku kon pindah kon rasa jeglek. Dhuwur. Tahun pira montormu kuwi? Mbuh. Aku tuku ning Rajamala. Distandarke kok mati dhewe iki. Ana mek kendaraan distandarke mati dhewe iki. Iya. Kowe pengen ora jegleng ben kanca-kanca kompat mak jeyeng gamelane ngono. Piye Mas? Carane enek. Apa? Kowe kon dhuwur sirah gajah dhuwur kae lho. Kok ajane? Besok kan anak saya tunangan. Wah. Jangan gitu dong. Sesuk anaknya tukar cincin kon terjun bebas. Ya wis bar tukar cincin. Terjun bebas. Sik bar tukar cincin iki sesuk meneh ta? Heeh. Lah apa ditanggap rene neh? Loh, sebagai pembuktian. Ndak apa-apa sampean dhewe. Hah? Terjun bebas dhewe. Aku yen dhewe iki wedi kancani yo. Iki mah. Oh iya tak kancani nyoteng. Hah? Tak kancani nyoteng. Sampeyan Terjun kok kono lho. Loh, lah iya aku tak support. Ora sepot ra paten. Bunuh diri kok sepot. Kaya gathuk kaca lho reng jane kowe iki. Apa? Lah kon dhuwur kono kan dhuwur to. Oh, ketok gagahe. Heeh. Lah iya. Metu kiai kene sorak keplok kabeh. Hebat ki lho. Sik ora iki wayang kulit apa pembunuhan massal? Kene mateni kono mateni iki. Ya kan? Larelan kita alas angkat
piye neh? Kuwi suarane kirik mlaku. Undang-undung. Lah kowe kirik wudu. Heeh. Kang kalimyan liwat. Joget apa? Kirek nguyuh. Niken iki. Aku lino nginjeng berarti. Yuk. Oke. Aja takon sesajane sangga tanah endah gumelayaring taman sarinosan toro belambangan gumelayaring taman sarinosan toro Izin Pak, kula tak teng ngandhap mawon nggih. Lah ngopo? Teng mriki sumpek. Oh, aja jane kono ae. Apa ngene? Kowe yen mudhun ra ketok. Panuke sidene sing kon mudhun. Ketinggal ya, Pak. Oh ya wis monggo. Coba dulu. Nek pancen luwih leluasa nggenmu gerak monggo. Sik. Sik, kopiku mbok sampluk nyonyor iki. Yo mbek sik no. Kok nak wis cekake? Lambe siji iso dadi akeh men to. Nek ning jero gua. Gerajakan apa gelang alit? Monggo, Pak. Oh, gerajakan Banyuwangi. Yo. Bersama Niken Salindri Madangkara. Oke, yo. Hey. Gerajakan
samburan kari doang ambi mangan selenggaran lah wajan uber gandeng tangan ring pinggiran pinggir pasisir kerap santai bisik-bisik samayanan maghrib janji rek jarang sir-siran ambi kendangan gandeng hati jatuh wangian Awas. Hei. Karajakan Dayawangi Raino bengi sing tau sepi lanang wadon kanetani susah hati longgah ring pasir-pasiran samburan kari doang hambi mangan selonjaran lanang wadon uber beberan gandeng tangan ring pinggiran pinggir pasisir kerah jakan bisik-bisik samayana maghrib janji sir-siran di kendangan gandeng asli jayo bahagian sir-siran gandeng asli jayo Luar biasa. Alhamdulillah. Elak temenanan dasare len joget genduk niken karo Mbah Gareng ya kompak banget. Ah, sing ora kompak iki sing ngendang November iki. Noval Cahyadi. Ah, Noval Cahyadi. Aku njaluk dungdunge itu akeh yo. Wong ngirit 3, 4. Lah ki ngiman karo sampeyan mergo lek kakean lah sampean kok ndak napase kaya ngono. Mas Nopal yo ora ngingeti bangsa elek-elek ngene iki yo sing diwasi aku kok. Mangsamu bleketekanmu piye? Ku elek-elek. Tenan ngimbangi jogete si apa Niken ki medhotke usus. Iya ta. Loh, tapi jarene
kuwi mau enek banyolane sampean sing enak sing tua daripada sing enom. Nah. Kuwi kleru. Sampean kan wis tuwa. Gak iso ngimbangi sing enom, berarti sing menang kan pangkat sing enom. Sampean kan joget ngono tok wis kesel. Berarti kan menang sing enom. Senenono, Nduk. Sing tua kan ora iso joget akeh-akeh. Ngono jaremu menang sing tua. Padahal lo aku lo jenom, Pak Cahyo lo jenom pamane Pak Cahyo mau joget ngene iki ndak capek ya, Pak. Ora capek aku. Tahan enom kok ya. Napase sik landung kok. Ora sambat. Ngene dirungokne reng lek dituturi karo anake. Ben awakmu iso ati-ati ning ngendika ngono kuwi. Kalah to sing tua. Mengkane dadi wong tua ki aja Lek omong aja aneh-aneh, mergo ucape ditiru karo sing enom ngono kuwi. Nyatane bareng joget ya kalah karo Niken napasku ya entek. Ayo njajal joget neh, bajing loncat. Ketek, ayo digantung sisan. Kenceng ngono Niken parah ta. Ketek digantung pisan. Wah, bocah sadise ra umum. Lah, aku ki ngewangi sampeyan, lha nek mau dipluntir-pluntir ya sisan tak gantungne. Nek pengen wayahe. Aku masih ngurmati ki, masih kowe sing nom, yen aku salah ya tetep aku rumangsa salah ngono lho. Lah iya berarti kan menang di. Ya kemantung. Sing ngeyel kan. Ndang, ngeyel mbek aku ndang. Ora tergantung pada centelan. Ora ya tetep dina iki menang kowe. Domongi wanita itu harus selalu menang, tidak boleh kalah. Oh, ya yen kuwi tak dukung. Kon dukung. Bojoku ya ngono. Bojone sampean sing endi? Bojone sing endi? Ndek mau ketoke ning mburi VC mau ketoke jek enom, rambute klimis ngono. Kuwi nomor 3. Oh. Nomor 3. Sing nomor 1. Ae sing ning omah. Oh, ndelok live gak? Iki bengi iki. Oh iya. Aku ora gur siji tok bojoku. Ngono ngomong 3. Langsung to tibake iki. Wah sombong. Ya, iki kan tak golekne kanca. Sapa, Mas? Winong Nawangsi karo Mbak Birgita Ayu. Telu dadine iki. Wah, iya. Winong karo Bir Pletuk Birgita. Ayo, Bir. Ngaturake lagu sing lagi ngetren ya kuwi Lestari coba kaya apa bertiga. Niken Winong karo Birgita. Ujaning sih, Pak. Non? Ujaning sih. Ujaning sih? Nggih. Kuwi piye? Lestari alamku. Oh, Pak teh sampun, Pak. Ya ampun. Oh iya. Dipring lho notasine. Hebat. First time nyanyi Pujaning sih, Pak. Wah, siap. Mergo nek Niken Salindri cah-cah wi mau wis tak WhatsApp dhewe-dhewe, Pak. Isine piye, Caca? Takon ngarep senenge belajar Pujaning sih. Wis tak kei notasine sing garap aku to, Pak. Layak nute gur moji-roji. Pujaning sih ya. Nggih. Pak Gareng sampun sayang nggih jenengan. Sampun capek. Lah aku natai Niken siji we kalah sampeyan ke 3 wedokan kabeh. Piye to Pak Dik iki sampean dadi bintang tamu ya tugas iki yang ngadeg berdiri. Seharusnya tidak boleh seperti itu. Tidak boleh. Ini bintang tamu pengen tuwek ngono terus lungguh tok ngono ye sampean mau kan gaji buta. Sebagai orang laki-laki itu harus gentle, kita itu harus gaji buta Sampean sebagai bintang tamu lho Pak Dik. Aja ngono kuwi bintang tamu ya profesional ngono kuwi. Aja nganti kalah karo sing enom. Siji lawan 3 kudune iso. Kowe iki jane sindian apa satpam? Wong ngeleke wong bareng total. Ayo yen wani aja bareng. Lho. Ayo. Nantang. Niken Salindri. Foto ndase jetakan jero. Wah. Jan omongane metu anake Pak Degleng. Wong sawu bapake karo anake ra ono bedane. Keren kok. Kalau berani sama kakek jangan sekarang dong. Sekarang. Ayo kita gotong bareng-bareng. Yo. Jangan sekarang ini kapan Pak De? Yongko baru wayangan. Tenan kuat
apa ora telu iki lho. Telu lho. Ya nanti inden dong. Kaya barang ini. Wi bahas apa ya wi? Mbuh kan kuwi. Mbuh bar umroh ra entuk bahas itu. Puja Ningsih, monggo diaturake. Yuk berpacu dalam melodi. Yuk. Pak Lurah Kliwon. Nah, sambil dhuwur. Ragen monggo. Pak Waris Sugiono Surabaya. Oke. Pak Hartono Gundang Baru Sragen. Nggih. Perwakane baget letrap terus dan kulo nadyan datang handangku nanging tumakeng kalbu babar pacar pindus loka pinabar
Akhirnya iso rampung ya kan. Pujiningsih ini meskipun tidak pakai gamelan, pakai musisi, meskipun nadanya sudah rendah itu tapi tetap dur Pak. Nadanya tetap tinggi ya? Iya. Apalagi pakai gamelan. Wah, lek ora ahlinya ahli, intinya inti ndak iso. Ahli. Tak omongi ya. Iya, Mbak. Sok meneh yen arep nembang, arep nyanyi do ngempetho emosi. Aja nesunan entek-entekane lali. Sing lali sapa? Ala ono penyanyi telu kok takon-takonan piye. Nyanyi parisan. Kuwi dum-duman gawean ra. Dum-duman. Kuwi wayahe engko ngarepe sampean sik ya ngono lho. Ah ya ngono. Biar kita tuh kesannya tuh kompak gitu loh Pak De. Ngarepe kowe sik mergo sing ngongkon ya lali kuwi kok. Asine heeh. Istirahat dhisik gendone kan. Ha ya.